ugek sadulita Den Ndara Antasena Ndara Gatotkaca miwah Ndara Antareja ingkang sampun kepareng nyaket nuwun sewu nggih Den nggih kepeksa kula Jumantraka lumarep matur ngesanipun paduka ndara-ndara kula inggih momongan-momongan kula sedayanipun wiwit semune dina niki kok kaya ana pasemon kaya ana pralambita ingkang boten dugi raos ing manah kula Kaki Semar mara gage wektu dina iki sajarwa ingkang kanthi terwaca apa wigatine Siwa Semar banjur nimbali marang aku Kakang Gadut lan Kakang Antareja ngeten Den kula niku duwe pasemon sing kula dereki sing kula ngengeri niku ninggih Ndara Harjuna ing Madukara lah kok benten karo ingkang sampun prasasat nganti kaya dene mrucut saka kudangan mleset saka ing pangalembono inggih karana ing samangke kagiwang dhateng setunggaling wanita ingkang semunipun lajeng lirwa dhateng tanggal jawab monggo nggih Den nuwun sewu paduka menika ingkang kula gadang-gadang paduka menika ingkang kula dama-dama yen paduka badhe mangertosi dhateng traing ngaluhur menika dipun presani dhateng alusing tingkah laku tuwin budi basanipun ingkang saged damel tiyang sanes menika remen lan damel tiyang sanes menika tentrem sarta damel bingaing tiyang sanes dene kamulyaning urip ngaten sadosipun dumunung wonten ing rasa tentrem ing sajroning ati ingkang satemenipun tiyang ingkang atinipun tentrem menika badhe handarbeni raos ingkang ngagelar manungsa ingkang linangkung lan unduh-unduhanipun nggih Den tiyang ingkang linangkung menika badhe sugih welas lan sugih pangapura awit inggih mamung manungsa utawi titah ingkang ing samangke gadah raos welas lan asih menika satenipun inggih namung manungsa ingkang mangertos ing tata krama nanging menawi manungsa menika tebih dhateng raos welas lan asih menika sami kemawon dhateng jalma menika sampun boten saged ngraosaken raos enem perkawis ing antawisipun legi pait getir pedes kecut asining kahanan lan inggih namung manungsa kala wau ingkang boten saged mandiring pribadi sarta mboten saged mentas sopor bebek tegesipun ngentasaken awakipun piyambak uripipun nggih namung gumantung ing uriping liyan kadidene watenging kemladheyan mila Den sagedipun mandiring pribadi ngentasaken awakipun piyambak menika kedah anggadhahi panjangka ingkang pinapak kanthi panjangkah nanging anggenipun mapak jangka utawi panjangkah kala wau kedah pinapak kanthi jumangkah ngangge wewaton wewarah lan wirama wewatoning panjangkah supados saged gesang menika kedah kanthi tumindak nglampahi ibadah dene wewarahing jumangkah supados saged gesang menika kados nindakaken syariating gesang ingkang pungkasan wiramaning jangkah supados saged gesang menika kedah kanthi raos ingkang ikhlas ing manah ibadah menika lampahipun kanthi niat syariat menika jejegipun kanthi kapercayan dene ikhlas menika bisanipun wujud namung menawi gadah raos panarima tuing niat menika dumunung wonten ing ati tuing kapercayan menika dumunung wonten ing akal tuing panarima menika dumunung wonten ing telenging rasa pangrasa Den
kawontenan kados mekaten menika watek watunipun kang bapa pamaning Madukara kula ora arep negakake kula mboten ajeng negakake kula ajeng ngawat-awati tekan kapan mawon jangkae Ndara Janaka supaya aja nganti kleru ning kula titip suryaning jagat niku wonten 3 cacahipun setunggal sinuwun Ndarawati ingkang kaping kalih menika nggih ingkang bapa paman Madukara ingkang kaping 3 kula menawi Tritunggal menika manunggal nyawiji kula pitados menawi jagat menika badhe tentrem mila sangkan paranipun Paduka Ndara Antasena Ndara Gatotkaca kula suwun supados mangke Paduka enggal sowan wonten ing Ndarawati amanggi dhateng sedyanipun ingkang bapa pamaning Madukara kala wau iya wo aku njaluk pamit nggih Den
kidung rumaksa ing wangi Teguh ayu luput ing loro luput bilai kabeh Jim setan datan burun panelukan tanono kang tani miwah panggawe Allah gunane wong luput geni atemahan tirata maling ardo tan ana ngarap mring mami tuju tutupan sirna saranane wong yen luhung betah apa kurang gulim eling salat jatmika yen wacana kudu manis mrengseng sening sasama sami dadi wilahing awing Rama Stumpur Rama Sidam Mastu Jirang Bang Jagat Jaram Tondo kaisal ning busana sono sinawung langene wis tanten lampahing bodho jiran tur tutur katelo tulang mring labding para dewi Nursita pramene skara pinardi temeng loto mangko tekat kumasananing wita tan murengging prambang ingkang matumpa-tumpa marwa panggung sang Amara Wengkata Sepuh Arab Data Pitana anenggih punika kudita ingkang pinangka perwakaning kandha
katon kadya negari saweg ginupit ing semangke negari setunggal Darbina Musdosa. Muga melaring negara ing Ndaramati ya negara ing Dwaraka. Ya ing Jenggala Manik ingkang pantes kinara prawakaning carita ing dalu mangke. Mira sinebat Dwaraka kawit laras marang panggenaning pambuka Ndaramati. Awit yekti papan ingkang bawira sidhem permanem guyub rukun kawulani tentrem manahe para kawulani manunggal bandel krompol sayek saeka praya akarya luhuring sapa kesalanegari dene Jenggala Manik krana rengganing praja ing sarwi sesodya. Kathah para bangsa manca ingkang gandrung kayungyun mring wibawaning negari Ndaramati mila kathah para nalendra sumitra ing manjing manunggal dadi kakadangan samya lintu duta agung tandha sing sih tresna pantes lamun negara ing Ndaramati sinebataken panjang punjung pasir ukir gemah aripah loh jinawi tarata karta turaharja panjangaraning dawa camane punjung luhur kawibawane pasir ing samudra ukir gunung sayekita tora kiting praja negari Ndaramati mengkeraken pagunungan ngiringaken pasabinan sarta pantegilan ananging ugi parang ayunaken bandaraning selangkung dening ageng loh tulis kang sarta tinandura jinawi murah kang sarta diumbas agema sori palameng para saudagar layar nanggur dosyang latri anggul selutan untuk pedoti para kawula mung kisma samya wekel marang pakaleng pasiden satemah tanana bumi bisa cengkang kewuling selo sedaya tinanduran tanem tuwingi murakabi pandya batari siragaing pasabinan yaya diwis resmi pinangkuing pertiwi pinunggal sematan lupakaning praja ing Ndaramati nenggih sinten ing pareng jumeneng binatu den donya Pramati wonten negara ing Ndaramati wadang den ucapna dasa namanira Sang Narmati ya jejul Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Nayarana ya Narayana ya Damardana ya Sasra Sumpena ya Sang Kesawa Harimurti ya Wisnumurti ya Sang Padma Naba yakti kathah sesebutanira nalendra ing Ndaramati lamun diginunggunga salatri tanana pedhoti nenggih ingkang pinunggel ing carita enjing nyarki mangsa Palguna Windha Dewi Pusinta tinengaran luku prabangkat anggara kang arimagut Tabunawa Sang Natamya Siniwaka nampi rawuhira pandhita ing Sokalima Pandhita Durna ya Resi Kumbayana ya Baradwaja Putra ya Sang Wipra ya sinebat Begawan Menak Anggara Rop sidhem permatem tanana ing samya nyebawa awit kaprabawan ing jeneng lenggah wonten Pasewakan negara Ndaramati dasar pandhita ingkang kesthi pramana paningali mateng semedine manteng panyuwune ora mokal lamun to rikala semana prapta praja Ndaramati gedhe pangaribawane nadyan to para kawula sejarah bibit tumpang denggo lenggahe denira samya marasiba tan ana ingkang samya nyebawa pepaan dari Sangya Parawadyabala ing Ndaramati anenggih Raden Prasminira ya Raden Setyaki Singa Mulang Jaya Tambak Yudaya Yudana sareng denira Ngabiyantara miwah Argyan Patih Udawa Datan Kantun putra Pangeran Dipati Anom Raden Kilatmaka ya Raden Samba Wisnubrata Depiwus siyaga ing gati Sang Nata Arsawaris Amanem Brahma mring ingkang sami lenggah ing Pasewakan mangkono cipta wirengganira ingkang dari kawijining sabda aris denira mangandika Sang Prabu Ndaramati oh, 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 oh.
kanca maju yo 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 yo. Dosa Gustiku kang apindo apik cahyanyo kang sumunu kadya kang wulan kadya wulan purnama siti mongkuning kan nemu giring Jojuwitaning sun paring ausada pun kakang loro asmara Semiro ler kebiaran Wero nyeping martoyo lang yang sasongko wayahnya lagi lumaras marangga laring puri yati ana sirmandaya mandaya sekaring keswa Jalatri kapi
taning surya dening kang wangkawa anjrah sumem saking sarira Resang sekaring nalendra lela lela sekaring nalendra sukmeng nala Romsatya asmara dewa dewataning sukmeng nala salira matibya-tibya sang nalendra ngandika alon paras ingkang lenggah semule kawuryan wikatining karsa kapareng Sri Maha Prabu beda-beda lan saban Sabanakandi Prabowo kegas ketak ring tias kang samya sumewa tan ana kang Iwang Sukmana ingkang linuwih sekaring bawana langgeng iya jagat Dewa Bathara wayah jagat mangestungkara ora ta mangku kulup samba sawetara prayogana nggonmu ngadhep ing rasaning pun bapa ya kulup bocah bagus samba nuwun inggih Kanjeng Rama prayogi sawatipun ingkang putra samba ngadhep nyaket satata palenggan paduka Kanjeng Rama mboten langkung namung kepareng sungkeming pangabekti kula kunjuk papada paduka Kanjeng Rama kawula nuwun inggih Rama Prabu banget panarimane wong tuwa sira
nyaket ngaturke bekti pratandha junjung mediwa keprabuning wong tuwa. Mung astutinipun Bapak enggal tampanana. Nuwun inggih kapundi kejimat maripe Caya Nurjaya Kanjeng Rama. Iya. Dimas Setyaki semono uga ngadhep ngarsaning pun Kakang padha kanthi karaharjan Yayi Setyaki. Inggih Kang Prabu. Kali sing sambi kula suwanipun ing rayi Gerburu jinamung kepareng suming pangabekti kula kunjuk. Ngrasa paduka Kang Prabu, Dwarawati pepundhen kula Kang Prabu. Yayi Setyaki ya wis ndak tampa. Kejaba astunipun Kakang enggal tampanana kapundi kejimat praipih Caya Nurjaya Kang Prabu. Kakang Udawa ngadhep ngarsaning jeneng ingsun kanthi karaharjan praptanira Kakang Udawa. Kali sing sambi kula tawon terbintu setunggal menapa diwiji. Namung keparing ngabdi kepatihan nyosaken sungkem pangabekti kunjuk pepodo paduka ingkang sinuwun. Sinuwun. Kakang Udawa ya wis ingsun tampa ora liwat astutine ingsun enggal tampanana. Mangestoaken dawuh seklangkung pamundi kula dadi jimat paripih Caya Nurjaya Kanjeng Diweji. Bali marang Samba nun inggih timbalan ngadhawuh Kanjeng Rama Nara sisip ingkang mus praptana madyaning Praja Ndrawati kejaba amung Paman Pendhita Durna eyangmu ing Sokalima daya-daya wong tuwa hangacarani marang rawuhe Paman Pandhita Durna kula sumanggaken ngarsa paduka Kanjeng Rama nuwun mangkih Paman Pandhita Durna rawuh sawetawis Praja Ndrawati kanthi karaharjan rawuhipun. Oh, lole. Somo lole sumurante duk ning dumpulas dadi wana-wana dadi alas. Andeng-andengan ning janggut yen pinandeng manggut-manggut cobret monyor purwa gandu salantara. Prit gantil buntute omah joglo. Awela. Wah inggih Kirana Prabu kepareng merwiji sawanipun ing Bapak Sokalima. Kali sing sambi kala remen terbito setunggal menapa pendonga kula konjuk ngersanipun anak Prabu Ndrawati. Inggih sampun kula tampi Paman. Sawetawis dawah sami-sami. Prayogi lenggah ingkang kanthi sekeca. Sampun boten kirang prayogi sawanipun ing Bapak Sokalima anak Prabu. Kanjeng Hyang kula ngaturaken sungkem pangabekti Kanjeng Hyang Pandhita Durna. Wah, inggih. Mas Putu Samba Wisnu Brata inggih. Sampeyan kula tampi ngaturaken pangabekti dhateng ingkang Eyang ing Sokalima. Pendonga kula katampi ya nggih, Angger Samba Wisnu Brata. Kula pundi dados jimat maripe Caya Nurjaya Kanjeng Hyang. Paman Durna njanur gunung Kadingaren. Beduk ndrandang angen-angen riwih rebu tunggul lan kobrang usampi sundir kaliwiran lan kobranding setaken semunipun rawipun Paman Pandhita Durna wonten Praja Ndrawati menika ing tanpa cecala damel kaget rasing manah kula pramila saking menika Paman mbok bilih kepareng monggo enggal kala sanjara karnanipun ingkang putra ing Ndrawati mengko sedya menapa dene kepareng rawuh wonten madyaning Praja Ndrawati anjara ingkang puspitorum kaseliring samirana sekar kadung sekar kadung ngas kandanyo
mondok kula badhe matur namung saderengipun nyuwun pangapunten mbok bilih mangke pinanggih tumpang suh atur kula. Ingkang tan bangkit mangun syukurane penggalipun anak Prabu Ndwarawati. Karena kula menika ngurmasi najan kula menika pendhita ning kula menika sampun tuwa. Kula menika pendhita ning sampun sepuh. Dados kula menika sampun rumangsane dadi wong tuwa. Kula niku mboten tau keneh-keneh. Iki badhe kula aturaken meniku namung dapur kasunyatan pawarta alelowara ing dumugi wonten madaning negari Ngastina. Menapa kepara nyata bilih ingkang rayi. Ingkang rayi inggih menika Denak Warasembadra menika dipun pegat kaliyan Arjuna. Menika kepara nyata menapa mboten? Awet kabar menika sampun binandung ing Karna dumugi wonten praja ing Ngastina. Menawi kepara nyata mekaten tega mentalanipun Arjuna dateng ingkang rayipun Warasembadra. Wah, paling nesta temen. Ora sembodo karena niku arek oleh. Ngrepa. Supaya bisa entuk atine Warasembadra. Entek golek kurang amek oleh ngalembana. Paradene wektu dina iki pawarta kados mekaten menika ndadosaken sakit raos ing manah kula. Nuwun sewu, Ngger. Kula badhe cumadung jawuh. Menapa kepara nyata bilih ingkang rayi Warasembadra menika dipun sebrataken saking negara saking kasatriyaning Madukara. Ngger, Angger Ndwarawati. Pati kang pati testu pati saking asal kesang kesangkang kinika pati patine ambuka warana maliki jatining urip maliki jatining urip Paman Durna wonten menapa Kirana Prabu? Ih badhe kula tutupana ing samangke temtunipun sedaya badhe mireng pamarta ing kados mekaten menika nyatanipun nadyan kula dereng nyipati piyambak kadang kula Yayi Warasembadra inggih wrenges menika dipun sebrataken saking Madukara. Yayi Harjuna sampun mboten kepingin dipun ladosi dhateng Warasembadra Paman Durna. Nah lah tenan. Oh, lole Janaka kok ora biyen ora saiki ora mari-mari. Le duwe watak tumis. Kula percaya kok niku. Kula percaya. Nek niku mesti merga Janaka niku kegiwang karo wanita. Janaka niku adaan sing pun niku janji muni karo Warasembadra niku lamis. Niku merga Janaka niku kegiwang karo wanita. Walah, Nak Prabu. Sepinten gempar sing penggalih paduka Nak Prabu kula iki badhe nambeli. Lho, lah kok ngaten Paman Durna? Nggih. Awit pawartos menika sampun kapireng dhateng ingkang bapa ing Mandaraka. Inggih. Sinuwun Prabu Salyantaka Aji.
menawi para Sembadra menika dipun sibrataken kalian Harjuna mila badhe kapundhut lumebet wonten ing Mandaraka kadhapaken kalian Burisrawa. Mila lajeng kula ingkang pinitados nglamar dhateng para Sembadra wonten keparengipun dina menika. Sisandene nek panjenengan wis ngomongi karo para Sembadra, lek golek talak. Daftar pegatan mangkat ijen ya iso. Mangke iki badhe nampi menika penangkir Burisrawa dipun tampil mupet wonten mantu Mandaraka anak Prabu Darawati. Sidhem permanem jroning pasewakan Matya Kongtan Panyabawa kaprabawan sang Lendra mangun kaonengan lerwo sing duka cepata lerwo sing duka cepata dereng kantos pinangsulan sedaya kendikanipun Pandhita Durna kedadak rikala semana baing para wadyabala kaya kabaden Indra-Iden kinten ana parang muka saking Mantapraja nanging sapa tambu sapa weruh sasirping para wadyabala iki sami hebah kejawi amung satriya Krandu Gumbala ingkang miyak ingkang sami Maraseba kadota ing penggalihan cipta wirganya sang para wadyabala ana piyak kancana jaluk dalan ana dayah ana dalan piyak jaluk dalan dayah ana caraka tinutaki nengken matur tekaping pasewan tandya kul konjem
Bantala tinata trap silanira muka konjem ing Bantala nyemang sumono ingkang linuwih ora bakal sisip anakku lanang Randu Gumbala wong Bagus Antasena. Iya aku ingkang nyaket ana ngersane Pakde sadurunge kepareng aku ngaturake bektiku kunjuk ngersane Wa Prabu Ndarawati. Iya wis ingsun tampa raliwat nastutinipun wa enggal tampanana ndak pundi dadi jimatmu prayogakna Sumanira. Iya kaya wis ora kurang prayoga nggonku ngadhep ngersane Wa Prabu Ndarawati. Yayi Randu Gumbala padha becik praptamu Yayi Randu Gumbala Kakang Parang Garuda. Iya ora nomor beda swiji apa aku ngaturake basaku kunjuk ngersane Kakang Parang Garuda. Iya ndak tampa Yayi Randu Gumbala. Anggir Antasena menika rawuh wilujeng rawuhipun nggih Mak Cilik Setyaki ya ora nomor beda swiji apa aku ngaturake bektiku kunjuk ya Mak Cilik. Kula tampi dawa sami-sami nggih dipun sekecakaken lenggahipun. Ya wis ora kurang prayoga. Anggir Antasena wilujeng rawuhipun nggih wa Udawa ya ora nomor beda swiji apa wae. Syukur dipun prayogakaken lenggahipun. Syukur bagi katuran pinarak wonten kepatian menawi badhe ngersakaken dahar tengkleng sampun kula welahaken. Wah konjur suguhane tengkleng lho tak pikir-pikir. Antasena piye Wa Prabu? Mara gage wektu dina iki sakmuse lungguh kang kanthi prayoga nuwigati ing Kadiparan gumrojok tanpa larapan sowan ngersaning pun Wa ing Ndarawati. Wa ngaturake Mpok Lampit Raja Duta Penglawung ngaturake kedadian ingkang ora prayoga wa caos uninga menawa wektu dina iki kasatriyan Madukara kuwi kaya dene bangun kasaputing mendung kang ngandhani peteng dedet lewengan temah padha bingung kabeh para garwa para putra kalebu anak mantu kabeh padha melu bingung. Merga wektu dina iki Mak Cilik Janaka kuwi kaya dene gudu karepe dhewe. Mak Cilik Janaka kaya dene kena wujuding daru beksi kaya kena sipating panggodha pangrencana satemah banjur kaya dene wong malik tinggal siji karo adat ing wis nganti rikala semana rumangsa para putra-putra kabeh putra Madukara ya klebu bojoku Janakawati kuwi saben dina anane mung do diseneni wae ora tau kebeneran gawe unjukan ora kebeneran nesu malah iki durung suwe Irawan dikongkon goleki baret ora kebeneran nesu. Lah keng kaya mengkono kuwi wae mungguh saka panemuku aku wis dingendikani kelawan Siwa Semar menawa bab iki aja nganti negakake marang kalenggani Paman Arjuna. Ayo pumpung durung kepara kebablasan lakune Paman Arjuna prayoga wektu dina iki Wa Prabu enggal menggalihake piye bisane upama wong lali enggal kelingan upama Mak Cilik Janaka kuwi nandhang pepeteng enggal entuk pepadang. Sungkawane para garwa, para putra Madukara kuwi manani munggah menyang penggalihane Wa Prabu, Rama Kyai Jodipati lan paman kembar kabeh padha bingung bilulungan kepiye reka dayane durung ketemu. Nah ing dina iki mula aku banjur kraya-raya sowan ngersane Siwa nyuwun pamrayoga ngersane Wa Prabu. Dina iki kersawa Siwa tak boyong tak derekake tegak ana ngadani kasatriyan Madukara. Ngono wae. Durnaina pinalingan
Turna ira pinalingan lumajaring ratri lumajaring ratri nenggak janggane rosang trusna jumena Antasena aku Mbah Durna sing mangsulan wong aku matur karo Prabu kok Mbah Durna sing mangsulan kowe aja seneng ngriwuk kempul barung sinang ngono merga wektu dina iki mbahmu tedhak ana ing pertapan utawa tedhak ana saka pertapan saka lima temekan Ndarawati iki ana kawigaten sing magayutan ngerti magayutan magayutan kuwi sambung rapet ya wis duke ana lemuni magayutan duke ana catetane sambung rapet karo kahananing Madukara ora ana liya makmu cilik Janaka sing wis nyebratake karo Wara Sumbadra gawe runtik ing penggaling nata Ndarawati nanging runtik ing penggaling Angger Ndarawati kuwi ora bakal pinenggalih teng jero merga apa merga bibek Wara Sumbadra kuwi upama dimohi karo Janaka wis akeh sing arep nampani tak kandhani Dadi kowe ora perlu dadak bingung-bingung kepiye carane bisane antarane Janaka karo Wara Sumbadra kuwi rujuk kuwi ora mang perlu. Meja balen iki ora mang kuwi perlu. Mergo pisahe Sumbadra karo Janaka kuwi Sumbadra bakal ditampa ana ngarsaning Sinuwun Mandaraka dipundhut mantu dijawabake marang Burisrawa. Mula kang saka kuwi Antasena dina iki kowe gelem ya bali, kowe ora gelem ya kudu bali. Kok dadi kowe nundung aku kon bali. Kowe kuwi nang kene tamu lho, Mbah. Nuwun sewu aku ngajeni karo kowe mergo kowe iki wong tuwa. Aku bocah cilik ning kowe kuwi wong tuwa, mergo kowe gurune Rama Kyai Jodipati, aku wajib ngajeni karo kowe. Ning sithik ngendikane Mbah Durna ngendikake menawa aku kudu bali. Lah kene iki nggon sapa, Je? Kene iki palenggane wong Prabu Ndarawati kok kowe nundung karo aku. Ora ketemu nalar ing atas tamu kok nundung tamu ki ora ana jamake ngono. Mula dina iki upama aku kuwi gelem bali, kuwi kepiye? Yen aku ora gelem bali, kuwi kepiye? Wah, lole. Ora semang lola-lole. Wis wektu dina iki aku gandeng aku pinaringan purba Wasesa. Aku ora mung badan sepata. Nanging aku praptane Praja Ndarawati iki uga kanthi wadyabala. Putra siswa ing saka lima ingkang pilih tanding agaring apupuh. Dadi kowe yen ora gelem bali saka ing Ndarawati, ora gelem lunga saka ing Ndarawati. Wah, lara apa engko jaluk? Cilik lara gedhe banget tumekaning pati kowe Antasena. Sajege Antasena kuwi ora tau ditantang wong lho. Tenan. Antasena ku dipoyoki wae aku ora tau nesu kok. Aku kuwi dipoyoki kepiye wae aku ora tau muring, ora tau aku ditantang wong. Aku kuwi dipoyoki le gundul wae aku biasa kok. Ora tau muring. Ning kok dina iki ana wong tuwa kok sungkan kajen. Ana wong tuwa kok sungkan diajeni karo wong enom. Wong tuwa sungkan kepenak kowe. Kowe nantang karo Antasena kuwi padha ae kowe jeleh mandeng Surata Giwang Pratanggapati. Sing tak waneni ora pepernahane le kowe tuwa ning sing tak wani patrap bakar timu Mbah Durna. Nek pan kowe nantang karo Antasena golek papan sing prayoga, golek papan sing bawira. Durung ana kondange Antasena kok ngucir ngajurit jirih getih wedi mati ora ana kocape ngono. Nek kowe arep nantang karo Antasena golek papan sing prayoga tunggu ngono bakal njaba. Oh iya.
Samba. Wonten dawuh Rama. Ana wae. Lelakon kok maneka warna ingkang kaya mangkene rumangsa gawe bebet ribet penggalihku. Ing atas ingsun iki jumeneng ratu mesti ingsun kuwi diruwi senopati ingkang wajib rumeksa marang tentreming negara. Ana lelakon kaya mengkene iki tan murunga kriwiang dadi grojogan, geguyon dadi tangisan, sisip sembire negara Ndarawati bakal kanggo ajaning peperangan. Nanging ya gene pun bapa iki duwe senopati kok malah mung tenguk-tenguk kaya tugu sinungkar kok nyuwun pamit. Sasaking rananggana gawe gelar sasaking rananggana kang gawe gelar gelarira kang katanuwan Kanjeng Rama nyadeng dawuh prayoginipun kedah kados pundi Samba lan Kakang Udawa reksanen Praja Ndarawati sakmutu aja nganti ana getih kang tumetes. Apa maneh wektu dina iki aku ngerti lamun to patrap pakaratine Antasena kuwi mbeburu gedhing kelawan Paman Durna. Mundhak mengko nimbulake pasulan ingkang ora prayoga. Kepareng nyuwun tambah nyuwun pamit nadyan ngabdi kepalyan nyuwun pamit. Surti ting ati-ati ndak balang puja mantra lebda ing karya. Samba lan Kakang Udawa. Aweca monggo mampir lampun telipun sesayo telupun Turnena panalingan lumajaring ratri rumajaring ratri nenggak jangganira trasa jumana ludira kang manyembur bocah ora ngerti tata kowe bocah ora ngerti tata krama aku iki sapa aku iki gurune wong tuamu lah kok kowe karo wong tuwa kok nganyang sakarepe dhewe kowe Antasena gumun aku ana tetembungan ajining raga saka busana ajining diri saka kedaling lati yen Mbah Dono kepengin kajen mula kowe yen nyuwara sing prayoga nyuwara sing kepenak ana lelakon kaya mengkene iki lah kok kowe nundung sak pengarepan karo Antasena semune kaya iki lelakon ning Madukara kaya ana sambung rapete karo kowe gek-gek kowe sing mbribi perkara dadine kahanan Madukara kuwi kontrang kantringan kaya kene ora aku kuwi mbribi perkara ning aku bakal ngajap menawa Sembadra kudu pisah karo Janaka karepe kowe pisahe para Sembadra karo Janaka kuwi bakal ditampani dadi mantu Mandaraka Gagyang Wicara
Sungguh mati aku jadi penasaran. Paman Durna. Setyaki. Ya aku Paman Durna. Mestine kowe dina iki ora bakal kowe miloro karo aku to Setyaki. Mergo aku ki ra tamu nang Krajan Ndarawati. Aku kuwi tamune Kang Raka Sinuwun Ndarawati Prabu Kresna, ngono. Dadi kowe duwe kewajiban njaga karo aku dipiloro karo Angger Antasena. Iya. Yen pancen aku kudu njaga lawan Paman Durna aku saguh njaga. Nah, lah ngono. Aja kuwatir kowe nek gelem jaga karo aku. Wah, tenan-tenan. Kowe tak paringi pusaka asma, tak tambahi Setyaki alias Gotro tak kandhani. Ora ana jamak lumrahino Setyaki kok Gotro barang. Lah sebab kowe dipiloro kelawan Angger Antasena kuwi mergone kepi? Aku dipiloro mergo pancen nyatane pisahe para Sembada karo Janaka kuwi sak ditadahi menyang Mandaraka dadi mantu Mandaraka dicawup kelawan Burisrawa. Ngono? Kang Mbok para Sembada kali dicawup kelakan Kakang Burisrawa. Ngono. Cocok ta kowe duwe sedulur tuwa dipek karo Burisrawa? Wiwit biyen mula yen Setyaki ora gadhuk lawan Kakang Burisrawa. Mula dina iki aku ora bakal nayogyani yen Kang Mbok Wara Sembadra bakal didhawuh kelawan Kakang Burisrawa. Lah kok gitu? Lah nek kowe ora nayogyani njur karepe kowe piye? Kowe arep ngerti karepe Setyaki. Kepengin ngerti karepe Setyaki? Ya, aku pengen ngerti karepe Setyaki. Iki sing to jaluk. Baca. Baca. Mati aku. Baca. Baca. Udus. Waduh. Mati aku. Maju.
sore-sore kau wis tunggetak-getung tus. Ora ngrasake wis ngenteke tabuh pirang-pirang ora. Aduh. Anakku Nger Wiramba Dewa Wiramba Pati maju Nger. Sonya prenggo windu wiyat amun-amun lirku mampang amun-amun lirku mampang maletik manculut putus sing sewang ulun sedasa wataknya ilang papang wilentang walik sandang rubuh kunarpanira nimbaling yang putra pun Wiramba Pati Bapa Begawan nimbaling putra pun Wiramba Dewa walah nimbaling kang abdi pun tumenggung instrustop Rata mangko Wiramba Dewa Wiramba Pati kowe kuwi murid kesayanganku ing saka 5 ngerti wektu dina iki bapak kuwi diajar tenteang karo Antasena karo Setyaki mongko wiwit semana aku kuwi bakal dikanteni Wadyabala Mandaraka Wadyabala Ngastina wae tak tolak tak tampik aku trima dikawal karo kowe kabeh merga kowe kuwi suwijining murid sing ampuh wis terbukti kaampuhane kowe keparengipun ingkang kumawantun ngajar kalian Bapa Begawan sinten Satria ngandhu gumbala jenengane Antasena karo jenengane Setyaki satriya ing Girbaruci walah dalah keparat podhoen jarak perkara wani ngajar marang bapa guru wonten pundi tiyangipun ditata prajurit dipujalake wektu dina iki supaya ngepung makul baya mangap ngepung Antasena karo Setyaki enjing pedal kumuro sangking negari Dwaraka Umyong kang Palawaswa Prabu sananira lera sore watalira lera sore watalira saka ing calane timar bapak pangsimirat kena sorot ing surya mega lan gunung dinten menika badhe kula jarah rayah Antasena kaliyan Setyaki badhe plujungkeng dinemangke Bapak Dolo
Maju, maju. Maju aja mundur. Manjing bayem tur